Aku yo rombongan Mas, sing mantap e jenggrang ono klenthing. Drame muni drame. Yen mamajangmu telat karo janur kuning. Yuk. Kowe ampun cepak-cepak Pak. Wedi. Yo iya apa meneh kowe bojoku teng awengi tak gobak dirapeng. Yo. Oh iya. Nggih, Pak. Pada melu aku kowe yakin wae ngene, mergo melu dipo kowe melu dodene buruh. Iya. Kapan esuk-esuk kowe melu kok bites. Yes. Pada buru ya lah. Rasa ngarani ya Sis ya. Ora bisa. Kulo kalah Pak Gaman kalah kulo. Pacita Sarwi